Jahing awit namastu namasidam. Sumantri pun bapa rumangsa bombong aku rumangsa bungah. Bejo nggonku dadi wong tuwa ingkang minangka lantaran uripmu ana ing alam padang. Tekadmu kang makantar-kantar nedya luru pasuwitan ora jeneng luput. Sumantri jejering menungsa iku ora kena mung tansah ngantu-antu wektu ingkang becik. Jer wektu ingkang becik iku sira dhewe ingkang gawe. Sayektine sira kudu eling lamun to sabarang tingkah lan pakaryan ing dina iki yakti bakal sesambungan kelawan dina kang bakal teka. Wondene dina ingkang pungkasan iku ingkang mutusake sekabehing wektu sarta dina ingkang wis kawuri. Sumantri Rama Dewa ningsun Rama panemban jimat pangayoman kula. Duh Rama Begawan kaluhuran sabda paduka Kanjeng Rama mila saderengipun Sumantri tumuju dhateng dinten pungkasaning gesang kula. Sak saged-saged dinten pungkasaning gesang kula badhe kula gayuh nglenggana jejering manungsa sawantah. Sumantri yektine ora gampang wong malik jagating pengangen-angen supaya dadi kanyatan. Sumantri wong ngawula ratu iku luwih ewuh ora kena minggrang-minggring, kudu mantep sartanipun setya tuhu marang janji dipun miturut sapakon. Nuwun inggih gegarane ora ana liya mung kencenging tekad lan tumekaning tumindak bakal nyedhakake barang ingkang adoh lan mbukakake kunci ning lawan kanugrahan. Nuwun inggih Rama. Wong ingkang darbe watak kandel lan bunder gilik iku yekti bisa tutuk sedyane. Kaya dene wit-witan kae Sumantri, uwit kae rasa merga gilik. Nadyan topring kae bolong. Nanging pring kae rasa merga gilik, giliking tekad ngawekani sabarang tindak. Wong mlaku bisane adoh wiwitane mung kudu sejangkah. Wit ringin kae bisa ngrembuyung wiwitane ya mung wiji. Garuda kae bisa mabur nglayang ana ing gegana. Mecaki jembaring akasa wiwitane ya mung ndok. Nuwun inggih Rama Penemban. Wong ngawula mono nistane yen to mangro sirah abondo sumitra. Tegese ngendelke warise sing disuwitani. Asarana atur tumbak cucukan mikolehake awak sakutu mengku Gusti. Tanetepi wajib iren meren marang ruwange. Iku nistane wong ngawula. Mula kang saka iku maragake setitekna dawuhku. Gegaranmu apa Sumantri nggonmu kepengin ngabdekake diri pribadimu tumraping nusa lan bangsa negara Maeswati. Nuwun inggih Rama Penemban, ciptaning manah kula mboten wonten sanes kejawi namung. Gegaran kula guna kaya miwah purun, guna liripun kepinteran kaya tegesipun ngluhuraken negari miwah ratu kula. Wondene purun tataning pawitan kula ngantos patitising nyawa kula ing benjang badhe kula udhukaken kunjuk dhateng kaluhuran miwah kawibawaning negari Maeswati. Mang wong wang-wang mangen ana ing nala
Jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat. Iya ya. Yen tata tela mangkono muga-muga lati lan pakartimu bisa nyawiji. Tak sangoni senjata cakra kinarya andheling kewa. Samangsa kapengkok ing Pancabaya aja nganti balenjani Sumantri. Muga-muga teteping rasamu lan pangestimu bisuwa golong lan gilik. Sumantri, tapakku 3 taun tak sangokke marang anakku lanang Durga Mendak Alasirna. Kowe aja lali karo adimu Sumantri. Irem kembang bopong taratibang rerayungan rerayungan alung
melengkung dadi ubeng meruta mondo manggut asri yen tinulu karya sengsem kang dumingal gagu kemel-mel sadulita sawangen nek petuk dulur iki kok ngono kuwi ora kaya diapurmu karo diapurmu ambek jaji sawangen kuwi karo waris ki ngono kuwi putut karo medot apa ya ora genah ngono tekno ae ya apa nenek ora waris iki sira adikku diadikku Sukasrana pirang-pirang dina siadi tak anti-anti nanging ya gini siadi ora enggal sapatemon kelawan pun Kakang Dimas kowe menyang endi Sukasrana trembelane iki omong dadak sisi sik lali wong Kakang Mantri aku pirang-pirang dinang iki aku nyawang jagat jati sira narada mendung rada mendung wiwit saka kulon kono bareng teka kene terang dinggon gendenge mau diuncali kathok karo bapak nggih wong Pak sampean iki nggih sik mandi kok Gus dinapak-napakno nggih klebu wong kuno wong lawas wong saiki cek mandi jare ndek kawruh sak kandang koplak iki nek wis digawa nyabrang segara jare wis kalis ora mandi oh ndek ben tau tak kon nolak nggonku jadi diuncali ngono kuwi mendunge ngalor miyak resep dilok balik ngidul nggawa kancane nah teges ngono aku nyawang Kakang Mantri seneng ning Polatamojo mbesengut dhisik merga kowe arep dadi priyayi kowe arep dadi wong gedhe Kakang Mantri arep dadi priyagung Maspati ngono nyata ndek ben dolan nang nggonku tak sirami 3 dina aku ki angger ketekan wong sitok kuwi ngingkit-ingkit aku Truk lah ngopo tenan kok rupane ora bejaji wis jalukane neko-neko kowe iki nek krungu nek sediake modyar kowe kuwi arep kaya ngono ketoke ning biyo mandi sak guneme dadi sak ciptane teka sak sediane lho Kong sing jenenge Giri Lusi janma tan kena kinira ki ngono kuwi
Kakrokane apa kowe ngerti Giri Lusi jan motan kena kindal. Bocah ora kena tempiling bongkok kowe. Wis arep nang Mbak Boyo iki. Lakur. Dataki sak brebetane kok kaduan kaya Mbah Nardi ngrangging. Ngelok-elokke wong. Yen anggere tekone terus jase kuning. Kebak telutuh gedang. Jas kuning bak telutuh kok dienggo. Mbak. Terus ditulisi senat. Senat apa? Kowe meneng cangkem. Meneng ya kakange mandiri aku ora bisa rembukan apa-apa. Aku ya mung besok nek kakange mantri dadi punggawa. Kakang mantri aja mung adil kepinteran, aja mung nyebar aruming ganda. Nyebar aruming ganda kuwi apa, Kang? Tebar pesona. Oleh, ya pinter men. Oh, dapure dikon goleki tembung long tinampen ora jedak ngono kok. Oh. Mbok digoleki di sarasehke. Oh, nyerahke wayang long tinampen ki apa? Dapure jaji ngono. Atur lan tarima. Oh, ora gelem kowe ora salah. Aja mung nyebar aruming ganda, aja mung ngendelke wibawa. Ning kowe kudu gedhe prihatine, pintera ngebur langit nek kurang prihatin. Ngedoi laku brata negaramu kerep kena rubeda pegebluk lan luhara. Wong ki nek seneng prihatin laku semedi, bebasane obah mamah menggok ngemblok ngono ya Kakang. Arep lunga separan-paran nang kono mesti duwe kanca. Gampang gone golek sandang pangan. Arep kowe lunga ninggalake anak putumu. Ora ketang mengko ning kono kowe mung dodol sate. Ning kakange mantri tetep kaundang unang Kacana Briya. Iya diyo. Nek kawula lagi nandang popo, upama kakange mantri dadi priyagung aja mbok tinggal lunga. Nek kawulamu lagi keter aja mbok tinggal nglencer. Nek kawulamu lagi padha njaluk tulung kowe aja malah mentung kakange mantri. Iya diyo. Nanging kowe ayo tak jak suwita menyang negara Maespati Yayi. Kowe tak kanthi menyang endi wae paranipun Kakang Sumantri ora bakal pisah kelawan adhiku lanang. Kakang sing gedhe pangapuramu ya Kakang aku. Aku ora melu Kakang Mantri aku mah. Aku adoh wae karo Kakang Mantri. Aku ngerti nek Kakang Mantri tresna karo aku ning aku mau cedak-cedak karo Kakang Mantri mengko aku ndak ngelek-eleki asmamu. Kowe mengko bakal cedak karo wong gedhe. Mengko yen keribetan kesandung merga saka kahanane atimu sing pating cuwek kaya ngene iki. Mengko suda kawibawane Kakang Mantri, mula aku tak trima adoh wae karo Kakang Mantri. Najan Sukasrana adoh ning cedhak, najan Sukasrana renggang nanging singgolan. Aku manggon ana pojok ing jiwamu. Gaweanku ngraboso sapa wae sing bakal dadi pepalange Kakang Mantri. Adiku Di, gunemamu kang kaya mengkono kaya bisa ngrontok atiku Sukasrana. Wes.
Ingkang raka niku mboten isin ditutke sampeyan. Sing sakala mangsane ditutke dulur isin ku nak malah Petruk niku. Niku nek ditutke adine ngaten rumangsane hathik kaya njajak-njajakno. Wong kok senengane mung ngrasani ae. Ndak aku ki melu kowe nek ya kowe ra isin to, Truk. Ora. Arep rambutmu kok abang saiki aku ya ora isin kok. Kowe iki tetep melu rombongan aku ya ora masalah. Ora nek ditokke saka suka-suka. Suka-suka ki opo? Suka-suka. Ora isin ya kok. Udah. Melu pokoke aku lah iya aku ora isin. Nek gareng mbo, nek bendol gareng mbo aku ora. Wis ora. Iya Di, yen to pancen mangkono. Teteping pangestiku ora ana liya kejaba mung luru pasuwitan. Ning dikepiye wae tresnaku marang Yayi Sukasrana bumi langit anak seni. Aja sinengguh yen to Sumantri isin ditutke sedulur. Ha nggih niku rak penemu jaman kuno. Kakangne bagus adine elek. Kakangne ditutke adine kok isin niku rak penemu kuno. Nek sakniki piwulang-piwulang luhur niku nggih kedah ngaten menika. Tegesipun sedulur kaya napa rupane niku titahing dat sing murweng dat. Niku kudu diajeni, kudu ditresnani. Bener sampean niku mboten luput. Yo rungokke. Aku jane tutke sedulur aku ya ora isin kok, Truk. Ha aku ya ora isin kok. Aku ki jane isin ki malah ditutke bapak ya aku malah isin aku. Kowe iki ora. Sing nyuwuhake sampe kala ki ana pirang-pirang lho, Kang. Apa wae Di? Watak anggep angkuh sumungah dirgemedhe ladak semekean kemliya sia-sia nenacat memodo memoyok lan ngina. Nek Kakang Mantri bisa nyingkiri babakan kang kaya mengkono kuwi mesti diasi karo sapa wae ya Kakang. Mula sing prayitna ngati-ati yen ana apa-apa aku celuk aku tak ndelik ana mega. Wong kepiye kok ngono kae? Moro-moro kok mak brubut wis tanpa nganggo tatanan wis ndelik kok mak blas. Ya wis. Ayak-ayak menyura kok ya ora to, Truk. Ya wis. Ngopo to kok wis men. Lajeng dika Gagang Semar ciptaku wis maligi setiaku wis galep. Mung kepengin dadi ganjel ampyane Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra ing Maespati. Nggih. Niku sing prayitna awit heneng-heninging cipta sampeyan iki ingkang badhe mahanani sampeyan dipun asihi dening sinten kemawon. Nara Gagayu lun-lunan derekno tindakku Kakang. Nggih monggo. Gareng Petruk mangkat. Mangkat, Truk. Mangkat. Mangkat kok. Mangkat yo mangkat. Nek mangkat kowe ora usah nggawa apa-apa lho. Aku wis meling kowe mangkat ora usah nggawa apa-apa. Aku anggere diweling ngono ki terus ndredeg aku. Kembang kantor
Sing rasana angkung samengker tebih nenggih lampahing Bambang Sumantri tinut terpat kuna kawan ganti ingkang minuwus nenggih rame gumuruh surak Bataruba tengahing kutha Gara Maespati para magang prajurit jejel riyel bebet bibit hatumpang dengkul rumanti jroning tetandhingan haben karosan kasudiran pamer wuleting kulit atosing balung miwah trajanging ulah Bandayuda ler dadit wileting gada trampiling ulah gegaman tatak kanggon ngadepi lawan lauto ingkang kasoran dawah kalenggak kapidara ger sinurak ambal-ambalan manengker langit yekti padha dadi gotongan ingkang unggul gembela sirahe Glelang geleng gedak-gedek pacake klicatan pating cepaplang kaya atos dewi lono kawaspadane pinancal mungsuh jengkelang nganti telung depo dawane
Sikra kang pala tumingal Prang campo samya ngedali Ler kadhet wileting godo dayawanggung mangun sanidi Wah sapa iki Luruh Catmika pasemone lakune ngliling layangan sapa Gus bocah saka Jati Srana Bambang Sumantri Panuh wani mungkah marang blabar kawat janeci nencang tegese kowe wani adu dodo pancen iki pangajabku sapa wae kang duwe karep magang prajurit kudu wani ngadepi lawan bagus wis weruh mripatmu sapa wae lan pira wae sing wis jengkelang ora bakal mundur sejangkah ayo maju leganing atiku wah dadi layon ana kene barat
Ndur. Yata wau Swetena ning kasewakan Rejeng nayakane